aku mau perjalanan nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane no. Wah ya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh ya, Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Weh ngantek-entek Jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya, Lah iya, Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Oh iya. Dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, heeh. Ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin roh keramaian sobo bakule. Ayo, Sing baku awake dhewe dadi pelaku seni, sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamirsa. Oh, ngono mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya nggih yung heeh. Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan ora ngempungake pelaku senine ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener Nduk, heeh. Iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Iya. Udan palaran pokoke engko. Semangat. Iya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping 2, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang dalem Pak Dalang ya gandengane Bu Sinden lanjut so warga iki yo lanjut ayo bersih desa murih adoh sukar sakit yo setibakne lancaran bersih desa wis Kriya kriya angriya
Nggih desa wis katur Mas. Heeh. Yah ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Monggo Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tri. Biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa Mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu